kias ini ada 4 pilar, 4 rukun utama. Wal aslu utawi asal huwa ya asal iku mahalul hukmi, panggonane hukum. Mahalul asli. Alladzi kan sabata kang tetep apa alladzi bin nasi kelawan nas aw ijma'i atau ijma'. Tempat hukum al asal itu. Berarti contoh khamr wal hawa wa huwa utawi al aslu iku al khamru khamr. Al muharramah kang tin haramno. Khamr ini mahallu hukmil hurmah. Fi misali tahrimin nabidhi ing dalam contoh ngaramake nabid badek kiasan krono tin kiasake alal khamri ing atase khamr. Jadi ketika Anda berbicara kias maka harus menjelaskan 4 pilar di dalam kias. 4 pilar di dalam kias. Nanti sedikit disinggung di dalam masalah mafhum muwafaqah. Ada enggak pembahasan di sini? Oh, enggak ada. Di dalam pembahasan dilalat ada nanti pembahasan. Kita ulangi. Wal far'ulan far'. Wa ya far' iku al mahallul ladzi iku al mahallu panggonan alladzi kang lam yarid kang ora tumeka fi ing dalam alladzi apa sunnas wala ijma' lan ora ijma'. Far' adalah tempat suatu masalah atau tempat hukum yang tidak dijelaskan dalam far', dalam nas ataupun ijma'. Wa huwa utawi contoh, wa huwa utawi far' fil misal sabiq dalam contoh kang dingin yaitu khamr. Yaitu dalam masalah hurmatil khamr. Iku apa far'nya iku an-nabidu nabid. Wal illatu lan utawi illat ya illat iku alwasu sifat sing piye alladzi kang bunia kang den bangun alaihi ngatasi alladzi apa hukmul asli hukum asal. Illat adalah suatu sifat yang dibangun di atasnya hukum asal. Wa huwa utawi al-wasl alladzi bunia alaihi hukmul asli fil misal al-madhkur ing dalam contoh kang den tutur iku al-iskaru mendemno. Jadi khamr itu diharamkan illatnya karena memabukkan. Kan illatnya karena memabukkan. Nah. Wa hukmul asli lan utai hukum asal wa hukum asal iku al hukmu syar'i hukum syar'i. Hukum syar'i iku ya wajib, haram, sunnah, mubah, makruh itu hukum syar'i. Alladzi kang warada kang tumeka bihi kelawan alladzi apa anna sunnas aw ijma' atau ijma' fil asli ing dalam asal. Lah, yang mana hukum asal di sini? Hukum yang dimiliki oleh asal yang hukumnya asal, status hukum asal. Ini yang dikehendaki untuk apa? Dikembangkan hukumnya terhadap far'. Wa yuradu lan tin karepake apa ta'diyatuhu brentee hukum asal au naqlu to mindah hukum asal ilal far'i maring far'. Wa wa utawi hukum asal fil misal sabiq dalam contoh kang dingin iku tahrimul khamri. Harame khamr. Amal hukmu ana bunutai hukum alladzi kang yasbutu kang tetep apa alladzi Oh iya. Amal hukum utai hukum alladzi kang yasbutu kang tetep apa alladzi fil far'i dalam far' bil qiyasi. Tetap mau bil qiyasi kelawan qiyas. Wa huwa tawi al hukmu sabata bil qiyas iku al hukmu wa huwa tawi hukum fil misal madhkur iku tahrimun nabidhi harame nabid. Bahwa mengko utawi hukmul ladzi yasbutu fil far'i iku samratul qiyasi huwa qiyas walaysa lan ora ana apa hukmul far'i ngono ya walaysa lan ora ana apa hukmul far'i kuruknan rukun fihi ing dalem qiyas
Jadi memang kias itu kan tujuannya adalah ingin menganalogikan atau ingin mencari tahu hukumnya suatu perkara yang tidak dinas hukumnya dalam asal ataupun di dalam nas ataupun dalam ijma. Itu kan tujuan daripada kias, ingin mengetahui status suatu masalah, status hukum suatu perkara. Nabid, taruhlah nabid contoh sederhana. Nabid ini kita tidak tahu hukumnya atau tidak ditemukan dalam Al-Quran maupun Al-Hadis tentang hukum nabid, minumnya ini bagaimana. Nah kemudian kita berusaha untuk menganalogikannya, untuk mencari tahu hukumnya dengan cara apa? Dengan cara menggunakan pendekatan kias. Berarti yang dituju dari kias di sini adalah mengetahui hukum far', mengetahui hukumnya nabid. Ya, berarti itu kan buah daripada apa? Daripada kias. Waya tadi itu kan pertelo, apa zalika mengkono arkanul kias bimisalin kawan contoh akhor kang liya. Wa yo misal akhor iku tahrimul asnaf, ngaromake pira-pira pantan ar-rubawi, pira-pira pantan ar-ribawiyah kang bangsa ribawi asitah kang ono 6. Adz-dzahab wal fiddah wal bur wal syair wat tamar wal milah. Jadi yang disebutkan oleh Kanjeng Nabi tentang asnaf ribawiyah, komoditas ribawi, komoditas yang termasuk ribawi itu ada 6 perkara: perak, emas, bur, gandum, syair, tamar dan milah, garam. Ada 6 saja. Fil hadis ing dalam hadis. Lah selain itu tidak disebutkan. Hadil asnafu tawi kiki piro-piro pantan iku aslun asal, maka 6 komoditas ini merupakan aslun di dalam masalah ribawiyah. Nah kemudian taruhlah kalau makanan seperti apa, beras, jagung, kacang, ini kan nggak masuk dalam bagian syair dan bur. Ini gimana statusnya? Apakah kita beri hukum ribawi juga atau tidak? Kita kiaskan wadurrah utawi durrah, jagung wal aruzulan apa beras wal fululan kacang masang kelawan umpaman iku almaki satu kang den kiasake alih ing atase apa jenenge asnaf ar-ribawiyah as-sittah mau. Baleni fa'il khabari iki. Al-maki satu kang den kiasake apa alaiha adzrah al-aruz wal ful ngono ya. Al-maki satu kang den kiasake apa alaiha aruz apa menan ngono. Al-maki satu kang den kiasake apa adzrah al-aruz wal ful iku far'un fara'. Itu faraknya. Menan ngono ya. Wal hukmu ta hukume wa ya hukum iku tahrimur riba ngarumi riba. Fiha ing dalam apa jenenge al-adrah al-aruz wal ful. Wal illatu tawi illat ya apa illatnya indal Hanafiyah ing dalam munggu Hanafiyah wal Hanabilah lan ing dalam munggu Hanabilah ya illah iku al-kailu kail. Iku al-kailu takran. Awil waznu utawa timbangan. Inda ittihadil jinsi ing dalam nalikane tunggali jenis. Jadi ilat di dalam bur dan syair dan tamar ini menurut Hanafiyah dan Hanabilah adalah kail. Gandum adalah jenis makanan yang penjualannya melalui apa? Ditakar. Melalui takaran. Atau setidaknya melalui apa? Timbangan. Itu maka itu yang menjadi ilat ribawiyahnya bur dan syair serta tamar. Nah kemudian ada jenis makanan yang lain, macam makanan yang lain yang ternyata penjualannya sama dengan bur, dzurrah, penjual jagung ini penjualannya
Kalau tidak menggunakan wazan, timbangan, ya menggunakan takaran. Kalau sekarang sudah nggak usum, menggunakan takaran sudah nggak usum sekarang. Rata-rata menggunakan apa, kilo, wazan. Kalau dulu masih usum menggunakan takaran. Ini menurut Hanafiyah ilatnya adalah kel atau waznu. Menurut Syafi'iyah beda, wa inda Syafi'iyah yang dalam munggu Syafi'iyah wal Malikiyah. Di dalam masalah finnaqdaini ing dalam masalah lelonjo loro, zahab dan fiddah. Ya yo illat iku as-samaniyah bangsa saman. Nilai yang terkandung di dalam zahab dan fiddah itu yang menjadi illat. Nilai yang terkandung di dalam zahab dan fiddah. Ini menurut Syafi'iyah. Wa ta'mu lan panganan fil mat'umati ing dalam pira-pira panganan al arba'ah kang papat al baqiyah kang keri fi ra'yi Syafi'i ing dalam pendapat Syafi'iyah. Lah untuk makanan bur, syair, tamar dan mila ini ilatnya menurut Syafi'iyah adalah ta'mun. Ta'miyah, makanan. Nah, oleh karena itu semua jenis makanan kalau menurut Syafi'iyah ini termasuk ribawi. Semua macam makanan meskipun toh itu bukan bur. Buah-buahan ini termasuk ta'mun. Tufah itu kan termasuk ta'mun. Makanya bisa dikiaskan itu termasuk ribawi. Kalau termasuk ribawi maka konsekuensinya tidak boleh ditukar dengan macam yang sama apabila kadarnya atau timbangannya itu beda. Kan seperti itu. Kalau beda macam kan tidak masalah, beda jenis kan tidak masalah. Nah, begitu juga dalam masalah naqdain, lelonjo. Ini kalau kita ikuti pendapat Syafi'iyah, maka kertas, uang kertas ataupun apa atau apapun itu yang memiliki nilai jual, nilai tukar seperti halnya emas, maka termasuk apa? Ribawi. Yang memiliki nilai tukar seperti halnya emas, artinya bisa dibuat alat tukar, maka bisa apa? Itu disebut ribawi, termasuk ribawi ya, dikiaskan kepada saman. Miloni kalau indana Syafi'i, menurut qaul ashah indana uang kertas ini termasuk ribawi, termasuk ribawiyah. Ya, kalau termasuk ribawi konsekuensinya bagaimana? Sampai nyimpen duit senajan gak dikelola, sampean wajib apa? Zakat. Kan padha karo emas. Padha karo emas. Sampean punya emas 1 nisab. Emasnya tidak sampean kelola, sampean biarkan saja. Bukan untuk digunakan dengan kegunaan yang halal, digunakan istri sampean misalkan. Punya simpanan emas, kan wajib zakat. Begitu juga sampean punya simpanan uang. Simpanan uang yang apabila dikruskan dengan nisabnya emas, ini sudah 1 nisab, maka ya wajib mengeluarkan zakatnya, zakat tabungan sampean. Ini kalau apa kita katakan ilatnya sama dia. Dan mengatakan bukan ilatnya bukan samaniyah tapi apa? Kimahnya. Apa namanya? Bukan nilai yang terkandung di dalam emas, bukan, tapi apa? Harga emas itu sendiri. Harga emas bukan nilai. Beda antara nilai dengan harga. Kalau harga berarti apa? Gini, emas ini, zatiah emas ini kan berharga kan. Artinya ketika dijual ini akan mahal. Beda dengan harga uang kertas.
kertas ini enggak punya kimah loh. Dia memang punya saman, punya nilai, tapi tidak punya harga, tidak semahal apa? Emas kan. Dan terima kertas kan harganya piro oleh kertas. Tidak sama dengan emas. Itu dibedakan. Wal qut. Nah, kalau kita ikuti ilat ribawi daripada nakden itu adalah kimah. Qimatul syai', qimatul zahab, qimatul fiddah. Maka uang emas, uang kertas ya enggak termasuk riba, enggak termasuk ribawi. Enggak termasuk ribawi, maka dalam masalah apa? Zakat sampai enggak wajib mengeluarkan zakatnya. Meskipun punya tabungan uang 1 miliar enggak wajib zakat, karena zatiyah kertas kan enggak, uang kertas kan enggak berharga ya, enggak punya harga seperti halnya zatiyah apa? Emas atau perak. Seperti itu. Hanya saja kalau kita ikuti pendapat yang mengatakan kertas, uang kertas itu la yaqumu maqamat dzahab wal fiddah, artinya tidak termasuk ribawi, maka uang kertas tidak boleh dijadikan ra'sul mal di dalam akad salam. Tidak bisa dijadikan ra'sul mal di dalam akad qirad. Kan repot. Sekarang kita ini apa? Kalau salam ini pasti menggunakan, kalau kita pesan sesuatu, ini ra'sul malnya kita gunakan emas atau uang kertas? Uang kertas. Sekarang uang kertas semua nggak ada ya. Ada sisi apa? Positif dan negatifnya tentunya. Oke, kembali pada ini. Wal qut wal iddikhar. Wal qut wal iddikhar fi ra'il malikiyah. Wal qutilan ing dalem wal qutu ngono ya. Wal qutulan iku qut. Menurut Malikiyah, mat'umat itu makanan-makanan bur, sa'ir, tamar itu ilatnya apa? Menurut Malikiyah adalah wal qutulan qut. Qut ini apa? Makanan pokok. Wal iddikharu lan kena disimpen, bisa disimpan, bisa diawetkan. Fi ra'il Malikiyah dalam pendapat Malikiyah. Ma'ittihadil jinsi serta ni tunggal jenis aidon halimane. Ini contoh. Hujjatul qiyas, bangsa hujani qiyas. Hunaka ing dalam kono panggonan itijahane utawi pendapat loro. Masyhurani kang masyhur karone fi hujjatil qiyas ing dalam bangsa hujani qiyas. Memang ada dua pendapat terkait apakah qiyas itu bisa menjadi hujjah, bisa menjadi dalil atau tidak. Pendapat yang masyhur, yang mu'tamad ini mengatakan qiyas bisa menjadi dalil untuk menetapkan hukum. Ittijahul jumhur utawi pendapat jumhur, wa ittijahul jumhur iku anil qiyas temen sutune qiyas iku hujjatun hujjah syar'iyyah kang bungsara fi nitaqil ahkami ing dalam ruangi pira-pira hukum al amaliyah kang bangsa amaliyah. Dalam ruang hukum, dalam konteks hukum syar'i, qiyas ini bisa menjadi hukum, bisa menjadi hujjah syar'i. Wa aslun lan iku dalil min usul syariah, saking biro-biro dalil syariat, termasuk bagian dari salah satu dalil syar'i. Yati kang teko apa qiyas fil martabah ing dalam tingkatan ar-rabi'ah kang nomor 4 minal hujaji, saking biro hujjah asy-syar'iyyah, dari tingkatan hujjah syar'iyyah qiyas menempati posisi yang keempat. Wa haula utawi samudaya mengkono-mengkono jumhur hum ya jumhur iku musbitul qiyasi, pira-pira kang netepake qiyas. Ini pendapat pertama dan yang mu'tabar. Pendapat yang kedua wattijahun nizami wattijahun nazam ya. Lan pendapat nazam al-Mu'tazili wasi'atu lan si'ah al-imamiyah wad-dhahiriyah iku anal qiyasa temen sudune qiyas iku laisa rono qiyas iku hujjatan hujjah syar'iyyah kang musara alal ahkam ing atas pira-pira hukum. Wa haula utai samudaya mengkono-mengkono nizam al-Mu'tazili
hum ya haula iku nufatul qiyas biro-biro kang nafiake qiyas. Ini kaul yang ghairu mu'tamad dan ghairu mu'tabar, tidak diiktibar. Apa dalilnya yang menetapkan dan yang menafikan qiyas? Adillatul jumhuri utawi biro dalil jumhur iku rupani musbitil qiyasi biro kang netepake qiyas iku istadalla amrih dalil sapa al jumhur ala hujjatil qiyas ing atase bangsa hujjane qiyas amri dalil bi adillatin kelawan biro dalil arba'atin kang ono papat minal qur'ani saking al qur'an was sunnah wal ijma' wal ma'qul lan logika. Ada 4 dalil yang bisa menjadi argumentasi akan kehujjahan qiyas. Yang pertama dimulai dari Al-Qur'an, amal Qur'an ana pun Al-Qur'an iku fa fihi mongko iku ing dalam Al-Qur'an ayatun utawi pira-pira ayat katsirah kang akeh, banyak sekali ayat yang menjelaskan tentang hal ini. Tadulu kang nuduno apa ayat katsirah ala hujjatil qiyas ing atase bangsa kehujjahane qiyas. Apa saja minha iku setengah saking ayat iku qauluhu utawi pengendikane kanjeng utawi dawuh Allah taala, firman Allah taala, fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru engko ngalap tulodo sapa sira kabeh, engko ngalap tulodo sapa sira kabeh ya ulil absar, he wong kang anduweni ati, wong kang anduweni akal, wong kang anduweni akal. Ai ba'da an akhbaro. Jadi perintah fa'tabiru ya ulil absar ini Allah sampaikan dalam konteks apa? Ai ba'daan akhbar yang dalam sakwise yen to paring khabar sinten Allah Gusti Allah taala amma paring khabar amma saking perkara halakan ngenani apa ma biyahud Bani Nadir kelawan Yahudi Bani Nadir. Jadi Yahudi Bani Nadir ini kan karena mereka melanggar janji dengan Rasulullah, akhirnya oleh Allah diperintah untuk memerangi mereka. Nah, setelah Allah menjelaskan tentang jazaknya mereka, bahwa mereka dihukum untuk diperangi, kemudian Allah tahu fa'tabiru ya ulil absar. Ya, amma halla ba'yahud ni nadir jazaa kufrihim kelawan dadi balesane kufuri Yahud Bani Nadir wa idzaihim lan balesane oleh nyakiti Yahudi Bani Nadir nyakiti Rasulullah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal mukminin lan pira-pira mukmin. Mengatakan fa'tabiru, qala ngendika sinten Allah taala fa'tabiru ya ulil absar. Maksudnya fa'tabiru ai faqisu mongko nyasono sapa sira kabeh anfusakum ing pira-pira wak dhewe sira kabeh bihim kelawan Yahudi Bani Nadir. Maksudnya bagaimana? Sampean kalau tidak ingin dihukum oleh Allah sebagaimana Bani Nadir, maka ambillah pelajaran dari kasus yang terjadi pada Bani Nadir. Artinya sampean jangan mengikuti perilaku mereka. Ini fa'tabiru ya ulil absar. Padha karo misalkan di pondok ada teman sampean yang melanggar nonton bola malam-malam di luar kampung. Akhirnya konangan terus digundul ning ngarepe wong akeh, digundul di halaman. Nah ini sampean mestinya kalau cerdas pasti akan mengambil suatu pelajaran dari hukuman yang diberikan kepada teman sampean ini. Gimana ngambil pelajaran? Wah, aku lek delok bal bengi-bengi ning kampung iki kok kasus nasibe padha karo apa? Bocah sing digundul. Akhirnya ketika mengambil pelajaran seperti itu kan wah enggak jadi apa? Keluar kan. Wa'lamu lan ngerti sapa sira annama ing temen sutune perkara ya jiri kang lumaku apa ma'alal masili ya jiri ala masilihi alal masili ing atase
apa jenenge wong kang padha ngono ya utawa perkara kang padha iku yujra annama temen sedene perkara yujra kang den lakokake apa ma'alal masil ing atase perkara kang padha iku yujra bisa den lakokake apa ma ala masilihi ing atase apa perkara kang madani masil. Kalau dia itu keluar dihukum seperti itu, mestinya saya kalau keluar juga sama pasti dihukum seperti itu kan. Falakum iqabun mumasil, falakum mongko iku kudu sira kabeh iqabun utawi siksa mumasilun kang madani. Li'annakum fa'altum misla fi'lihim, li'annakum kuntum sudun sira kabeh iku fa'altum agawe sapa sira kabeh misla fi'lihim ing padane pekerjaane sapa Yahudi Bani Nadir. Jadi perintah faktabiru ya absor ini secara tidak langsung perintah untuk kias, izin untuk melakukan kias. Wa min halan iku setengah saking ayat qauluhu ta pengendikan Allah taala fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul ila akhirih. Wa in hakuma farudduhu ila Allah war rasul. Farudduhu ila Allah war rasul. Ruddu ila Allah ay ruddu ila nas. Ila al-Quran, ruddu ila rasul ay ruddu ila sunnah. Maksudnya biar rod iki ya kiasno. Wa ilhaqu ma'ala nasfihi 'ala al-mansus. Fa in tanaza'tum kalamun persulayan sapa sira kabeh, pertentangan sapa sira kabeh fi syai'in dalam siji-siji faruddu mengko balikno sapa sira kabeh ing syai' ila Allah maring Allah wa rasul lan rasul. Wa ilhaquma lan utawi madhaake perkara lanas kang ora ana nas iku maujud ing dalem ma madhaake alal mansusi ale ngatasi perkara kang den nas apa alaihi al den padakno maulid tasawihi makrana apa padane malana solan mansus aleh krana padane utawa ratane ma'ala nasofih karo mansus aleh fi illatil hukmi ing dalam illat hukum iku raddun balikno ilallahi war rasul maring Allah lan rasul wa huwa utawi ilhaquma wa huwa utawi raddun ilallah war rasul iku makna qiyas makna qiyas ini adalah qiyas mengembalikan kepada Allah dan rasul ya maksudnya qiyas itu. Wa min halan iku setengah sangking ayat qauluhu ta pengendikan Allah taala qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marrah qul ngucap sapa sira Muhammad yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marrah yuhyi bakal nguripake ha ing makhluk ha ing makhlukat ya ha ing makhlukat sinten alladzi dzat ansa akan nyukulake sinten alladzi ha ing makhlukat awwal marratin ing dalem kawitane perkara kawitane ambalan atau kawinan perkara. Katakan wahai Muhammad kepada mereka yang tidak percaya kepada yaumul ba'as, hari kebangkitan, katakan pada mereka bahwa yang akan membangkitkan mereka itu adalah orang atau bukan orang, zat adalah Tuhan, zat yang menciptakan mereka untuk pertama kalinya. Nah, ini secara tidak langsung adalah menyuruh mereka untuk mengkiaskan kalau menciptakan awal marrah saja bisa, apalagi cuman membangkitkan untuk kedua kalinya. Fa innallaha qarantum sudin Allah taala takriban qarrabal makna li ukulina takriban krono marakake sesek kali ini fa innallaha Orang teman suntuh Allah Ta'ala
takriban apa kelawan kira-kira takrib kira-kira kelawan kira-kira atau pendekatan ngono ya, pendekatan atau kira-kira iku qarraba ya. Marakake sinten Allah al-makna ing makna ali ukulina maring pira-pira akal kita. Jadi melalui ayat ini Allah itu sebenarnya ingin melakukan pendekatan kepada kita dengan mendekatkan suatu makna kepada akal-akal kita. Sehingga apa faqasa nulingiyasno sinten Allah i'adatul makhluqati ing balekake pira-pira makhluk, artinya menghidupkan kembali makhluk yang sudah mati ba'da fa'na ing dalem sakwise sirnane makhlukat, matine makhlukat, mengkiaskan ala bad'i khalqiha ing atase kawitane nitahake makhlukat awal marate ing dalam kawitane ambalan. Dikiaskan kepada itu. Kenapa li annaman karo temen sudune wong qadara kang kuwasa sapa man alal bad'i ing atase ngawiti ya qadirun kuwasa iku qadirun kuwasa alal i'adati iku qadirun kang kuwasa alal i'adati ing atase balekno menciptakan pertama kali saja bisa apalagi sedekat zat. Cara dipikir wong iki lek iso menciptakan, iso ibda, iso gawe mobil, mesti dekne yo iso apa? Nyervis mobile itu. Mosok iso dadan, iso gawe gak iso dadani. Cara di logikan kan. Wal ba's marrah ukhra wal ba'silan nangikake wal ba'silan apa jenenge bangkitake marratan ukhra ing dalam ambalan kang meneh. Bal huwa ahwan, bal huwa bal utawi i'ada wal ba'as iku ahwanul luwih gampang ale ing atase man utawa ing atase Allah. Wa hadza utawi iki perkara iku kias lah ini kias. Man qadara 'alal bad'i qadirun 'alal i'adah bal huwa ahwan, ini adalah kias. Sebenarnya kurang kuat lah kalau menurut saya, kurang bisa menjawab argumentasi mereka. Mereka itu Mu'tazilah, Syiah ini tidak menolak kias secara logika. Kalau kias di dalam hukum logika, di dalam hukum duniawi, dalam hukum logika, mereka tidak menolak itu. Yang mereka tolak adalah kias dalam apa? Hukum syar'i, itu tidak boleh. Menurut mereka seperti itu. Dan sedangkan hujjah yang dikemukakan dari awal ini fa'tabiru ya ulil absar wa in tanaza'tum atau yuhyil ladzi anza awal marra, ini seakan-akan cuma mengarah kepada kias yang kepada kias secara umum, entah itu hukum akli, hukum duniawi atau hukum apa? Hukum syar'i. Ini khususnya yang dalil yang terakhir ini, wa minhu qul yuhyihal ladzi ansa awal marrah karo fa'tabiru ya ulil absar, ini kan kias secara umum. Bukan kias syar'i. Yang mereka tolak itu kias syar'i. Kalau kias akli, kias adi, duniawi itu tidak mereka tolak. Wa amma sunnah tu ana pun utai sunnah, dalil sunnah apa iku fa fi mengko ing dalam as-sunnah mau utai keterangan ya dulu kang nutuno apa ma'al kias sing atas kias kaulan apa ni kauli wa amalan amal, kaul dan amal, artinya sunnah kauliyah dan sunnah fi'liyah ini ada yang apa? Banyak sekali yang menunjukkan akan bolehnya kias. Amal kaulu ana pun utawi sunnah kaul, ucapan iku fa wa mengko utai kaul iku iqrarur rasul, iqrari rasul, setujune Rasul sallallahu alaihi wasallam al-amala ing ngamal. Setuju al-amala ing amal ngamal bil kias kelawan kias. Kapan itu terjadi? Hainama ba'asa ing dalam nalikane ngutus Kanjeng Nabi, sinten Kanjeng Nabi Mu'adzan ing Sayyidina Mu'adz qadian ale dadi qadi ilal Yamani maring Yaman. Wa qala ngendika sinten
Kanjeng Nabi lahu maring Mu'ad, kaifa taqdi idza arada laka qada, kaifa halika ya apa taqdi ngukumi sapa sira, bakal ngukumi sapa sira idza arada ing dalam nalikane teka laka maring sira apa qadaun qada. Bagaimana kamu akan membuat hukum ketika akan memberi suatu keputusan ketika datang kepadamu suatu masalah? Qala ngendika sapa Mu'ad, akdi bi kitabillah, akdi bakal ngukumi sapa ingsun bi kitabillah kelawan kitab Allah. Ya, kemudian dikejar kali Kanjeng Nabi, fa illam tajid, lek ora nemu piye? Fa illam ajid, mongko lamun to ora nemu sapa ingsun, fa bi sunnati Rasulillah, mongko kelawan sunah Rasul. Lek ora nemu sunah Rasul piye? Fa illam ajid, mongko lamun to ora nemu sapa ingsun, ajtahidu. Nemen-nemen di sapa ingsun, ijtihad sapa ingsun. Ijtihad bakal ijtihad sapa ingsun ra'yi ing pendapat ingsun, ing akal ingsun, wala alu lan ora pepeko sapa ingsun. Aila uqassiru tegese ora pepeko sapa ingsun. Artinya bersungguh-sungguh di dalam berijtihad, tidak main-main. Fadaraban nuli mukul sinten Rasulullah sallallahu ala sadri ing atase dadane Sayyidina Muhammad, Sayyidina Mu'ad, mah dipukul bener-bener. Wa qala ngendika sinten Kanjeng Nabi, alhamdulillah alladzi waffaqa Rasulillah lima yardallah wa rasuluh. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungane Allah alladzi zat waffaqa kang paring taufik sinten alladzi Rasulillah ing utusane Allah subhanahu wa taala. Paring taufik lima maring perkara yarda kang ridho. Iso lima yurdillah, iso lima yardallah. Lima yardallah ya. Lima maring perkara yarda kang ridho sinten Allah wa rasul lan utusane Allah ai anhu, ai anil anma ya, anhu ai amma saking ma. Wal ijtihad bir ra'yi yasmalu al qiyas. Wal ijtihad utawi qiyas wal ijtihad utawi ijtihad bir ra'yi kelawan ra'yi yasmalu mengko apa ijtihad bir ra'yi al qiyas ing qiyas. Oke. Ijtihad bir ra'yi itu juga mencakup pada qiyas atau bahkan itu adalah qiyas menurut Kiai Musannif. Amma sunnah atau sunnah al-amaliyah, dalil sunnah yang amaliyah al-sahihah. Iku fa'iyya mengko utawi sunnah amaliyah iku ana Rasul atau mansutun Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kosang yasake sinten Rasul fi katsirin ing dalem perkara akeh minal umur saking pira-pira perkara. Minha iku setengah saking umur, minha iku setengah saking katsir minal umur iku ana rajulan temen sutune wong paling minha iku setengah saking katsir ana rajulan utawi temen sutune wong lanang. Temen sutune wong utawi temen sutune wong lanang min khaf'am saking qabilah khaf'am. Wa fi riwayatin lan ketutur ing dalam siji riwayat imro'ah min khasam iku ja'a teko sapa rajul au imro'ah wa fi riwayatin imro'ah ja'a teko sapa rajul ila Rasul marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala nuli ngendika sinten rajul inna abi adrakahul islam wa huwa syekhun kabir. Inna abi temen sutune bapak ingsun iku adrakan nemoni hu ing abi sapa al-islam bapakku mlebu Islam niki wa huwa hale utawi abi ku syekhun kabir, syekh wong tua kabirun kang yo kang tua, sangat tua renta, sudah apa jenenge wis jompo, sudah sangat tua. Bapakku mlebu Islam dia dalam keadaan yang sangat sepuh. Sehingga pala estati ora kuwasa sapa abi ruku barrohli ing numpak kendaraan. Sehingga dia tidak mampu untuk naik kendaraan untuk pergi ke haji. Wal haju halutai haji ku maktubun den wal haju halutai haji ku maktubun alaih den wajibno alih ngatasi abi. Nah ini pripun Kanjeng Nabi, bapak kula pun sepuh gak kuat iki ngelakukan perjalanan jauh ke Madinah ke Makkah dari Madinah. Apakah kula niki angsal genteni tiyang sepah kula? Fa haju mongko afahuju apa toh ngajekno sapa ingsun dihajikan anhu saking abis. Apakah saya boleh berangkat haji atas nama orang tua saya? Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi
Ini menggunakan kias ini, kias. Kanjeng Nabi sangat bijak sekali menjawabnya, sangat bijak dan sangat logis, sehingga dapat diterima oleh sahabat. Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi, anta utawi sira iku akbar waladi, luwih gedhe-gedhene anake awakmu anak pertama, anak apa? Anak sing paling tua. Kala na'am nggih. Kala ngendika sapa rajul na'am yo. Nggih. Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi ini. Kanjeng Nabi menjawabnya dengan cara yang masuk, dengan jawaban yang masuk akal. Beliau menjawab dengan menganalogikan satu perkara dengan perkara yang lain. Dianalogikan dengan ini, dengan hutang. Haji dianalogikan dengan hutang. Ara'aita, apa toh ningali sira, laukana lamun toh ono iku ala abika ing atase bapak sira apa dainun utang, faqadaitahu mongko nyaur sapa sira hu ing den anhu sanging abik, akana yujzu dzalik anhu, akana apa toh ono apa kodok uka iku yujzi'u nyukupi apa kodok uka zalika ing mengkono-mengkono den anhu saking ab. Qala na'am nggih Kanjeng Nabi. Qala ngendika sapa rajul na'am nggih. Wong tua coba dianalogikan seperti ini Kanjeng Nabi. Bagaimana pendapatmu? Seandainya orang tuamu itu punya hutang, kemudian kamu yang menyaur utangnya orang tuamu, apakah itu cukup untuk menyaur? Dijawab, enggak cukup. Yang penting kan pun disaur. Akhirnya Kanjeng Nabi dialogkan dengan sesuatu yang sangat mudah diterima. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, ya fahjud anhu. Lek ngono ya fahjud, mongko haji sapa sira anhu saking ab. Lek ngono ya haji. Nah, ini. Fahadha kiasun, fahadha mengutawi iki perkara iku kiasun kias minar rasul saking Rasul sallallahu alaihi wasallam lidi ngiasake lidinillah lidainillah maring utang maring Allah, ngiasake lidainillah maring utang maring Allah ala dan ngiasake ala dainil ibad ing atase utang maring pira-pira kawula fi wujubil qada ing dalam wajibe apa qada itu nekani. Itu contoh yang pertama. Contoh yang kedua ada lagi. Wa sa'ala lantang lat sinten Umar. Sayyidina Umar an qublatis shaim saking ngambunge wong poso. Min ghairi inzalin saking tanpa metu mani. Orang yang puasa boleh enggak mencium istrinya? Meskipun tanpa sampai keluar mani, itu boleh apa enggak? Tanglet Sayyidina Umar kepada Kanjeng Nabi. Faqala nuli ngendika lahu maring Umar sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ara'aita law tamat matta bima'in wa anta shaim. Faqala Umar la ba'sa bidzalik. Ara'aita apa to ningali sapa sira? Law tamat matta lamun toh kemu sapa sira kak. Bima'in kelawan banyu wa anta alitai sira ku shaimun poso. Piye lek awakmu nalikane poso iku kemu mat-matoh batal apa ora posomu? Faqala nuli ngendika sinten Umar, la ba'sa bidzalik, la ba'sa, mboten napa-napa bidzalik kelawan mengkono-mengko umat madho bima. Faqala nuli ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Fafima mongko ing dalem apa? Kemudian Kanjeng Nabi mengejar lagi. Loh, lalu kenapa masalah qublatus shaim kamu tanyakan? Wong mat madho gak batal kan. Ai fi ayyi amrin tegese iku ing dalam nditine perkara hadzal asaf utawi iki keberatan, rasa keberatan. Kenapa kamu merasa keberatan dalam masalah qublatus shaim padahal kamu mat madhah menganggap apa? Tidak batal, tidak masalah. Kenapa kok masalah qiblah kamu menganggap itu berat? Nah, ini wa hadza qiyasun li muqaddimatil wiqa. Subhanallah ya. Wa hadza taiki perkara iku kiasun kias li muqaddimatil liqa maring muqaddimai wiqa, muqaddimai jima. Alal matmadah kiasake alal matmadah ing atase matmadah.
Yang mana madmadah tadi muqaddimat asyurbi apa jenenge apa muqaddimat asyurbi apa kelawan dadi muqaddimai ngombe. Yang mana madmadah itu kan apa? Muqaddimahnya surbi. Fi anna kullan ing dalem temen sedune saben-saben suwiji min huma saking muqaddimatul wiqa lan muqaddimatus surbi. Baleni. Al madmadah ing ngaten madmadah dadi badale, penaan dadi badal. Muqaddimati surbi rupane muqaddimah surab. Utawa dadi sifat juga apa-apa, aja dadi maf'ul mutlaq gak pas. Muqaddimat surbi kang dadi muqaddimahe ngombe. Utawa rupane muqaddimatus surbi fi anna kullan ing dalem temen sudun saben-saben suwiji min huma saking mau apa jenenge kublah lan apa madmadah iku wasilah ila maksudin maring perkara kang den sujo. La tufsidani shauma la tufsidani. Maksudnya la tufsidani ora apa jenenge la tufsidani ora ngrusakake apa kublah lan madmadah utawa nang muqaddimatul wiqa karo muqaddimatus surbi yang mana keduanya tadi tidak ngrusakake asoma ing poso. Seperti itu. Wa angkara lan ingkar sinten rajulun contoh lain wa angkara lan ingkar sinten rajulun wong lanang fazaro waladahu lamma ja'a bi zawjatu aswad. Wa angkara rajulun fazariyun apa fazaro waladahu rajulun fazari. Bani Fazari. Wangkar lan ingkar sapa rajulun wong lanang Fazariun kang bangsa Fazari, Bani Fazari dari kabilah Fazari maksudnya kok ngono. Dari kabilah Fazari
kang bangsa kabilah Fazari ngono. Ngingkari waladahu ing anake rajul. Lamma ja'at ing dalam semangsane teka bihi kelawan walad sapa zaujatuhu bojo wadone rajul teka aswada halikang ireng. Wong ndekne iku putih, bojone ya putih. Lah kok anake ireng? Nek terus ingkar, iki tenan anakku apa ora? Gak trimo. Akhirnya wadul ning Kanjeng Nabi faqala nuli ngendika lahu maring rajulun fazari sinten Rasulullah sallam. Akhirnya kali Kanjeng Nabi dikai solusi ngene, dikai apa? Penjelasan koin. Halaka min ibil. Halaka apa to iku kedue sira min ibilin utawi unta. Apakah kamu punya unta? Qala na'am nggih. Qala ngendika sapa rajul na'am nggih kula gadah unta. Qala ngendika sinten Kanjeng Nabi ma alwanuha ma uta apa iku alwanuha pira-pira warnane ibil. Warnane apa saiki? Waqala humrun. Qala ngendika sapa rajul humrun abang. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi hal fiha min awraq. Hal fiha apa iku ing dalem apa jenenge ibil min awraq utawi awraq. Awraq iku warna yang mail ilal ghubrah was sawad. Warna apa sing enak? Lah awraq koyo godhong men yo. Arab itu. Warna yang condong kepada hitam dan apa? Warna debu itu, oleh debu itu warnanya apa? Debu kan bukan hitam tapi rodok coklat ngono ya. Wis kira-kira hitam kecoklat-coklatan ngono lah wis. Apakah warnanya itu agak hitam yang semu coklat atau coklat semu hitam yang apa? Coklat yang semu hitam. Qala ngendika sinten? Rajul. Naam nggih. Qala famin aina. Lha saiki teko ndi? Famin aina monggo iku saking endi? Utawi apa? Awraq. Iki warna kecoklat-coklatan semu hitam iki teko ndi? Qala nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi la Allah. Sik maaf. Qala nuli ngendika sapa rajul la Allahu naza'a la Allah naz'uhu irqun. La Allah menawa apa jenenge awraq naza'a nyopot. Kalau naz'u ini bisa nyopot, bisa keturunan mencabut naz'ah cenderungan naza'a ila mencenderungkan naza'ah cenderungan tendensi kemiringan disposisi kecenderungan.
Oh, arahu irqun naza'ahu. La'allahu menawa apa iki jenenge awraq iku naza'ah. Iku naza'ah yo nyopot ngono hu ing awraq apa irkun apa keringat. Tapi maknane kira-kira gak ngono. Naza'u irkun maksudnya yo punya anak apa? Punya gen hitam ngono. Menawa iki mbah-mbahe apa? Menawa iki pengaruh saka mbah-mbahe dhisik. Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi, "Hadza la'allahu naza'uhu irqun." Padha wae lek ngono. Wal hadza utawi iki walad iku la'allahu menawa sapa walad menawa iku naza'a nyapa ing al walad apa irqun keringat maksudnya ya tadi punya gen punya keturunan hitam. Dulu itu bapaknya, mbahnya, mungkin kakeknya, neneknya ini ada yang berkulit hitam. Makanya dia sekarang hitam karena naza'ahu irqun. Ada apa? Pengaruh sangka gen, pengaruh sangka gen. Pengaruh sangka gen. Jadi jangan langsung diklaim bahwa jangan langsung dicurigai bapak ibu putih anaknya ireng itu. Jangan langsung dicurigai anak sapa iki. Tunggu dulu, mbah-mbahnya dulu gimana? Ana sing ireng apa ora? Lah ana sing ireng ya menawa ya niru mbahe kuwi. Amal ijma' fa wa anna sahabah taqarrara minhum al-amal wallahu a'lam.